وسلم على يا ربنا يا ربنا اغفر لنا ذنوبنا في ديننا في ديننا ودنيانا وأخرانا. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. عجلوا وعجلوا بالصلاة قبل الموت. عجلوا وعجلوا بالتوبة قبل الفوت. ربي هب لي من الصالحين. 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. ذنوبي مثل عدد الرمال هب لي توبة يا ذا الجلال وعمري ناقص في كل يوم وذنبي زائد كيف احتمالي. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم وعذاب القبر والهرم وعذاب القبر. اللهم كما فرحتنا في هذه الدنيا فبلغنا في الآخرة ففرحنا في الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا. سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله. سبحانه دائما بدوام ملك الله. سيدنا النبي، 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 شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي، شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي، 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 para wali songo، wali songo، habibin nabi، para wali songo، wali songo، habibin nabi. Rabbi fanfa'na ببركته واهدنا الحسنى بحرمته وآمنا في طريقته ومعافاته من الفتن ومعافاته من الفتن. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين حبيب الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم، يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم، يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم، يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم. Nabi diutus ing dunya, Nabi diutus ing dunya, dandani akhlaki menungso. Nabi diutus ing dunya, dandani akhlak menungso, supaya sukses ing dunya, akhirate besok ben mulya. Supaya sukses ing dunya, akhirate besok ben mulya. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Akhlak marang koncone, akhlak marang gurune, akhlak marang koncone, akhlak marang gurune, akhlak marang wong tuane, akhlak marang kiyaine, akhlak marang wong tuane, akhlak marang kiyaine. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Tata krama nyuprih ilmune, tata krama marang pangerane, tata krama nyuprih ilmune, tata krama marang pangerane, tata krama marang nabine, tata krama marang dungane, tata krama marang nabine, tata krama marang dungane. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Ora oleh benci marang korone, ora oleh benci marang gurune, ora oleh benci marang koncone, ora oleh benci marang gurune, ora oleh benci marang koncone, ora oleh benci marang pelajarane, patuh tunduk marang aturane, ora oleh benci marang pelajarane, patuh tunduk marang aturane. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Supaya sukses nyuprih ilmune, ojo manggoni tempat lungguh. Supaya sukses nyupri ilmune, ojo manggoni tempat lungguhe. Supaya sukses nyupri ilmune, ojo manggoni tempat lungguhe. Ojo manggoni tempat pribadine, ojo manggoni tempat kamare, ojo manggoni tempat pribadine, ojo manggoni tempat kamare. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Supaya bisa manfaat berkah ilmune, ojo akeh-akeh turu wengine. Supaya bisa manfaat berkah ilmune, ojo akeh-akeh turu wengine. Ojo akeh-akeh, ojo akeh-akeh ngobrol bengine, sing akeh zikir lan dungane. Ojo akeh-akeh ngobrol bengine, sing akeh zikir lan dungane. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing kenceng tirakate, sing suwe muji nang Pangerane. Kenceng tirakate, sing suwe muji nang Pangerane. Entekno soro paite, supaya mlayu besok nek wis mulih. Entekno soro paite, supaya mulya besok nek wis mulih. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus teng donya niku nyampurnakno akhlak. Jadi agama niki munggo diperes niku dadi akhlak. Tasawuf niku munggo diperes ngoten nggih, peresane niku akhlak. Mulane tanpa akhlak tidak akan berkah manfaat ilmune. Ulama-ulama zaman dulu bisa keramat krono akhlaknya nggih bagus. Akhlak nang Allah, akhlak nang Rasulullah, akhlak nang wong tua, akhlak nang guru. Jadi tanpa akhlak menungso bejat. Mulane di pesantren ini yang pertama, yang utama ini akhlakul karimah. Lek jenengan ilmu tambah pinter, akhlak tambah merosot, bejat uripe. Tur sangsara. Jenengan tingali wong-wong sing mari nglumpuk, akhirnya dimiskinkan, disorono ambek Gusti Allah krana akhlaknya nggih mboten bagus. Kerja keras membersihkan hati. Lek atine wis bersih, akhlake mesti mulya. Sing gedhe gak oleh mbuli sing cilik ya kudu hormat ambek sing gedhe. Ora oleh santri ditoto gurune, ditoto pengurus nglawan, ora oleh. Kowe titeni lek ngono. Besok gak bakalan bisa berkah ilmu. Supaya berkah lah, toto kromone niki ditoto. Toto kromone niki ditekno. Toto kromone niki dilakoni. Nah, nek napa? Sekolah-sekolah lain ya jadi ya pantas lek toto kromone kurang. Kalau pesantren harus yang diutamakan itu toto kromo akhlak. Sebab ilmu iku lek diperes dadine akhlak. Nggih. Jadi agama muga diperes dadi akhlak, tasawuf muga diperes ya dadi akhlak. Hanya akhlak. Mulane minterno wong sing pinter niku ruwet. Angel dikandani ngandani, dikai aturan gawe aturan, niku jenenge noto wong pinter. Ngertine wong pinter niku susah. Mulane wong jenengan durung pinter lah niki dingertino, dididik supaya pinter tur ngerti. Nek cuma pinter tok, wah, niki ngrusak masa depane dhewe. Nggih, sik kapan ngaji niku? Sing kapan niku? Tadi ora oleh nggih menjerumuskan dirinya sendiri, tidak boleh menghancurkan dirinya sendiri. Kadang-kadang anak kan di ngajino lek wis pinter, kadang dididik wong tua malah mangkel, kowe berarti ora durung duwe akhlak masih pinter. Dikandani, dibina, dididik dari apa? Apa ini benci ambek aku? Hanya ini dasar akhlak ini dereng mancep. Ini dirungokno santri-santri ya. Besok ambek wong tuane, ambek maratuwane. Akhlak itu modal utama. Jenengan lek ndamel akhlak pasti disayang. Wong niki padha karo napa? Nggih. Lampah nggih, perintah sing dilakoni Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi didunno tentunya niki nyampurnakno akhlak. Berarti dulu juga ada akhlak tapi kurang sampurna. Ojo sampai jenengan besok-besok wis pinter, meskipun wong tua iku bodoh nuturi, rungokno. Jadi dirungokno nggih, lek ora cocok meneng, gak usah kakean cangkem. Nggih, gak usah ngelawan ambek wong tua. Nggih, engko malah jadi napa? Ruwet. Saged dipahami nggih? Jadi besok nggih, lek sampean wis pinter, jangan ngeremehno wong tuane, aja ngeremehno maratuwane, nggih. Niku jadi masalah. Niku dadekno sebab nggih sampean gak dadi mulya. Jange bisa mulya, bola gak dadi mulya gara-gara akhlaki ruwet, akhlaki bejat. Lah di pesantren niki dandani akhlak. Lek wis akhlaki itu bagus, jenengan dimulyakno ambek Allah. Sebab Allah mulyakno Kanjeng Rasulullah nggih krana sebab akhlakul karimah. Pakar akhlak nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tata krama ngaji piye carane? Ana akhlake kabeh. Nggih jenengan lek akhlak iki dicekeli insyaallah mulya lho ngoten. Dadake akhlake mboten dicekeli iku jenenge duraka. Kadang-kadang niku ngeten, anak iku krana dhisikno nafsune akhire napa? Ngremehno wong tuwane. Ngoten iki dirungokno nggih, jangan sampai niku dilampahi. Sampai titeni kula ngomong ini ben kula ndongakno jenengan niku gak sia-sia, ngoten lho. Nirakati jenengan iki ben ora sia-sia, ngoten lho. Supaya wujud. Nggih. Supaya wujud, nggih, cek gak sia-sia. Nah, dadi jenengan ibarate wadah kula ndonga niku napa? Supaya nggih milih nang wadah niku. Jangan sampai nggih jenengan lek wis pinter, lek wis derajate luhur nggih, terus ngremehno wong tua, meskipun wong tua niku misalnya jenengan punya orang tua kok gak iso nulis, wong bodoh. Lan jenengan diondokno iku kepingin jenengan luwih pinter supaya dadi anak sing soleh. Ya aja ngremehno wong. Tuwa, wong tuwa tetep malati. Apalagi wong tuwa wedok, sebab nggone topo sampai 9 bulan ngaten. Saged dipahami nggih? Dadi nek kapan jenengan akhlak bagus, wis cara ilmu tauhid pasti mulia. Ngoten. Tapi lek akhlake gak ditoto nggih, mesti napa? Gak sida mulya. Ngoten nggih. Saged dipahami? Dadi tata kramane sing MTS sampai MA kudu hormat. Sing MA harus bina adike. Ojo tambah dibully, ojo disakiti, haram. Ngoten. Terus tata kramane nang pengurus, nang pengurus-pengurus niku, sebabnya pengurus ustad niku wakile kiai. Jenengan ngelawan ustad, ngelawan pengurus, padha kare ngelawan kula. Ngoten. Pun saged dipahami nggih. Monggo Haji Imron syair yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi diutus ing donya dandani akhlake manungsa supaya sukses ing donya akhirate besok ben mulya. Sesuai dengan teks dari hadis innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Jadi Nabi Muhammad diutus oleh Allah ke muka bumi ini, tugas yang utama adalah untuk memperbaiki akhlak yang kurang bagus. Karena apa? Karena akhlak itu menjadi tolak ukur daripada manusia. Makanya ada sampai Rasulullah itu menjadi uswatun hasanah karena akhlak beliau. Sampai-sampai Gusti Allah niku ngelem nang Kanjeng Nabi dalam sebuah ayat, wa innaka la'ala khuluqin adzimin. Sesungguhnya engkau Muhammad itu memiliki budi pekerti yang luhur. Dan disebutkan wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah sebaik-baik manusia yang ada di muka bumi ini, khalqan, bentuk tubuhnya, wa khuluqan, dan akhlaknya. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad mendapat titel Sayyidul Anbiya dan mendapat titel makhluk Allah yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita sebagai umatnya Nabi Muhammad SAW, jika ingin disayang oleh Allah, Kita harus berakhlak yang baik. Dan berakhlak yang baik itu ada kalanya berakhlak kepada yang nomor satu, berakhlak kepada Allah, nomor dua kepada Rasulullah, nomor tiga kepada guru, nomor empat kepada sesama. Nah, ini pas ketepatan tanggal 25 November ini adalah hari guru. Hari guru ya. Hari guru. Kewajiban seorang santri terhadap guru itu harus mengikuti semua yang diperintahkan oleh guru kepada santrinya. Selama perintah itu tidak perintah jelek, tidak perintah maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Sayyidina Ali pernah dawuh, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan." Saya adalah budak dari orang yang mau mengajarkan saya walaupun mengajarnya itu cuma satu huruf. Dan ini totok kromone Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lek Sayyidina santri, nah, iki ya kepada guru, kepada mudabbir, kepada kiai, kepada pengurus harus tunduk. Kalau ada santri yang berani kepada salah satu pengurus, berarti tidak sesuai dengan tujuan Nabi Muhammad SAW diutus. Kadang-kadang santri niku memang ini apa ya, wani nang guru. Kula biyen nate cerita, nate asal tugas dugi pondok dikengken ngajar teng madrasah di daerah Madura. Kabeh niku basane basa Madura. Terus areke lanang niku dawablek-dablek. Kula kajenge dikengken mulang arek wedok-wedok mboten purun, kula milih sing lanang ae. Sing lanang niku bedhik-bedhik, Bang. Cai gak apa-apa wis bedhik-bedhik. Kula niku nyekel dua kelas. Warene niku dablek-dablek iki wis mboten karuan. Saderenge kula niku guru niku digendongi. Kaya Pak Soleh ngoten kula digendong iki, jaluki gendong mburi. Wis kudu santri-santri ini. Niki santri sing kurang berakhlak. Gurune ini digendong, gak ana wibawae gurune. Bareng kula cekel dalam 2 tahun itu kemajuan luar biasa. Sing biyen mboten melok jamaah asar, lek jaman kula biyen sing gak melok jamaah asar telat 1 rakaat disebet 1. Kalau nggak ikut jamaah 4 rakaat disebet 4. Wah, nggak ada yang berani yang nggak ikut jamaah, semua jamaah. Kalau saya datang nggak nadoman, saya cambuk 1 kelas. Jadi nanti kula niku singitan, teko ini ku singitan lewat ditambak-tambak, moro mlebu nang kelas, mboten wonten sing nadoman, kula swebeti kabeh sak kelas, jedas, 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 jedas. Mari ngoten waktif, ketok kula, ketok Pak Imron, Pak Kedot, sing mangan bakso oleh separuh didekek, tuku es kae diombe didekek, mlayu nadoman. Lah niku ware Madura ndawabak-dabak. Wonten lare gelut, ayo maju. Siapa yang mau taruh? Si A, si B, ayo. Si A kono, si B sini. Tak hitung 1, 2, 3, maju ya gelut. Wah. Akhir 1, 2, 3 sing maju dhisik kula wajar, cedhek wah cedhek iki berarti sing nakal iki. Itu pengalaman sing. Lah kula mbek sampean Teng Singapura sekarang tidak seperti itu. Ya napa carane mudabbir, guru, ustadz, pengurus itu kula sampean kita patuhi selama ucapan atau perintahnya itu tidak bertentangan dengan undang-undang di pesantren atau tidak bertentangan dengan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali mawon niku ulama-ulama berpendapat bahwa kalau Rasulullah itu gudangnya ilmu, Sayyidina Ali itu pintunya ilmu. Pintunya gudang itu. Loh, itu pedomannya ana abdu man 'allamani harfan wahidan. Saya akan siap menjadi budak orang yang mau mengajarkan saya walaupun hanya satu huruf. Lho, niku sampai cekel. Tapi niki Nabi dawuh niki mboten asal digawe pedoman kanggo santri wedok gurune lanang. Engko didhawuhi dadi santri iku kudu nurut nang gurune. Dikongkon ngalor, ngalor, ngalor ngidul, ngidul. Kudu ngerti. Jadi antara santri kok kudu ngerti dan gurunya. Selama perintah guru niku perintah apik, mboten perintah maksiat, wajib bagi santri itu ngikuti perintah itu. Kalau perintah maksiat nggak boleh. Walaupun guru, orang tua, siapapun, kalau perintah jelek nggak wajib diikuti. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Boten wajib nurut teng sinten mawon jika seseorang itu perintah datang kula sampai perintahnya itu bertentangan dengan aturan-aturan yang sudah ditetapkan oleh Allah dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kula kali panjenengan sedaya yen kepingin dadi wong mulya kaya Kanjeng Nabi, yang kepingin jadi orang-orang yang terbaik walaupun gak seperti beliau Kanjeng Rasulullah, kita harus mengikuti ajaran-ajaran beliau. Satu ini aja, akhlak. Saya sering mengutarakan dawuhnya Syekh Wahab bin Munabbih. Jadi orang yang tidak berakhlakul karimah, ono santri wani nang guru, ono santri wani nang pengurus, niku koyok barang sing teko lemah, koyok mbok cowek, mbok kemaron, mbok kendi, kan wonten ya sing teko lemah niku. Saumpama kendi, kendi sing teko lemah niku. Lek santri wis gak duwe akhlak niku kaya kendi, tempat yang terdiri dari tanah itu dibakar merah. Terus lugur piok. Kendine mboten saged didaur ulang dan tidak bisa dipakai lagi. Cowek lugur piok wis mboten kena di gawe maneh, gak kena didaur ulang maneh, ya mboten kena digawe nyambel. Santri nggih ngoten, lek ana santri kate wani nang mudabbir, wani nang guru, wani nang kiai, nang aturan pesantren, niku padha karo cowek lugur piek. Santri wis nggak kena digawe, nggak kena dijago santri ngoten iki. Niki lek oleh ilmu niki naudzubillah min dzalik, muga-muga mboten sampai nggadahi ilmu sing mboten manfaat. Jadi sing gadai akhlak sing kurang apik nang guru, nang mudabbir, karena beliau-beliau itu adalah wakil kiai. Selama mudabbir itu perintah bagus, harus diikuti. Selama guru itu perintah bagus, harus diikuti. Jadi santri. Lek kula kali panjenengan sedaya niru dawuh Sayyidina Ali tadi, wah, nurut tunduk patuh nang guru. Akhirnya Kula kalih sampean bakal dititipi ilmu kali Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya nggih kudu nurut niku. Gak oleh wani nang kiai, gak oleh wani nang pengurus, gak oleh wani nang mudabbir. Lah ya apa lek wis kadung, wah, aku mau kate gelut ambek mudabbir. Aku mau kate gelut ambek Pak Guru, ya harus minta maaf. Khilaf, Pak, maaf, Pak, maaf. Di sing arek dihukum kan harus berdiri. Ayo mudabbir yo meneng ae. Yo disiapno ae. Mau ngajak gelut, ngajak bal-balan gak apa-apa. Wong Jerman ya kalah. Jare arek-arek wong Jerman sing jago lawas kalah. Kamar kok gede, wong aku masih cilik masih mudabel. Durung karuan kalah, iya meletek penuh. Durung karuan kalah. Niki contohnya santri yang berani kepada salah satu pengurus. Ini contoh kurang bagus. Mongkane kula kalih panjenengan sedaya lek kepingin oleh ilmu sing barokah manfaat niku tau harus pedomane Sayyidina Ali dipakai. Kudu nurut, tunduk patuh kepada guru. Karena guru itu lebih ngerti nang watak-watake santri daripada santri nang guru. Gak oleh ana santri, wah iku gak adil, iku gak adil, gak boleh. Iku dimanja, iku dimanja, gak boleh. Jadi kula bahasane malih, jadi santri gak boleh berani kepada pengurus karena itu su'ul adab. Karena itu tidak beretika. Karena itu bagaikan cowek sing lugur nang pecah, gak kena digawe ya gak kena didaur ulang. Manfaatnya gak ada. Kalau kepingin derajat pangkat yang luar biasa tingginya, harus berakhlakul karimah. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya ditakdir, dikehendaki oleh Allah menjadi hamba-hamba santri-santri yang sam'an wa ta'atan kepada guru, kepada semua pengurus, sehingga kula panjenengan sedaya mendapatkan atau dititipi oleh Allah ilmu yang barokah dan manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Demikian sekedhik yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhlak marang koncone, akhlak marang gurune, akhlak marang wong tuwane, akhlak marang kiyaine. Ini bicara akhlak, saya cerita tapi tidak patut dicontoh. 3 tahun yang lalu di Sampang, Madura itu terkenal agamanya kuat, perilaku masyarakat. Sampang itu nggone pondoke akeh. Nek mbek kiai itu sangat tawadhu. Tetapi ada kejadian anak SMA nuakal, dikuandani mbek gurune nantang, akhirnya digebuk mbek gurune, digebuk nglawan, gurune diwantemi tenan, akhirnya gurunya itu meninggal, langsung ditangkap polisi dan diadili anak. Yaitu adalah contoh ya wong wani mau tidak patut dicontoh, supaya kita belajar untuk memang zamannya sudah beda, cuman kalau akhlak itu kan kudu tetap sama senior, sama guru, sama mudabbir, tetap nek dikandani kudu manut. Nah, baru-baru ini akhlak dengan temannya itu ya gak betul dicontoh, kejadian di Jawa Barat. Ono koncone dikai helm, pasangi helm. Habis itu dipukuli, ditendangi. Lho, ngono mbek koncone ya disoting. Akhirnya ya ditangkap polisi. Terus juga kejadian di Tapanuli. Tapanuli itu Sumatera Utara. Wah, anak-anak SMA. Ono mbah-mbah, mbah-mbah itu nenek-nenek. Nenek-nenek ini memang agak gila ya, ODGJ, orang dalam gangguan jiwa. Ya namanya wong gendeng ya mesti guya-guyu. Ngerti wong guya-guyu tambah digodhog. Makanya ditendang nenek itu. Kalian bayangkan, wah, rek nendang wong tua. Yaitu akhlaknya sudah jatuh paling paling rendah. Ya ngono ya disoting kayak koncone. Dengan tertawa-tertawa. Wong tuwek digawe dulinan kayak begitu. Akhirnya ya ditangkap polisi. Nah, ini menjadi pelajaran buat kita, kepada siapapun akhlak itu, etika itu harus dipakai. Mau sesama teman tapi yang lebih junior, ya kudu tetep ono akhlak. Dengan senior, dengan muda, ya kudu tetep ono akhlak. Apalagi dengan kiai. Wis talam, sak ngantuk-ngantuknya kita, sak emosi-emosinya kita, tetep kudu sadar kalau kita itu adalah santri. Nek wis sadar kalau kita itu adalah santri, tentu emosi kuwi iso dijaga. Nah, menurut saya kalau ada santri terus wani mbek mudabbir, ya pada saat itu mungkin gak sadar dari santri, hilang, kalah mbek apa, jin korin ya. Kalah dengan jin korin, akhirnya ngelawan. Semoga kejadian ini cukup sekali, ojo sampai ada yang meniru. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Nah, sing syair dibaca Pak Haji Soleh ini kali napa akhlake nang wong wong tuwa. Wonten nggih tiyang nune ditulung. Uripe iku sangsara. Sing wedok iki teko pondok, sing lanang teko pondok. Waktune ditulung terus pundi, "Yai, kula niki yuga kula sampak gangsal. Nyambut damel dodol napa mawon kula niki mboten dados." Sik, sampean anu, Mbak, sampean cerita awale piye mulai manten anyar. Cerita, akhirnya cerita. Nggih sakjane nggih napa nggih salah paham. Nggih. Lah, bojone niki kan teko pondok gak tau nyambut gawe. Maratuwane niki merancang. Jenenge merancang kan ya soro ya, Cik, ngedoli wong. Krana teko pondok iki sebel belajarane, mulane santri harus cerdas, ngoten nggih. Lah, sing jenenge werna-wernane, sing jenenge meracang, bumbu-bumbu bareng ya akeh wernane. Terus kebetulan nggih lek ngaji. Tegas, tapi hitungan kurang tegas karena mboten sekolah teng pondok. Akhirnya rakyat kula ini disentaki tok kali tiyang sepuh kula, Pak Yai. Krono disentaki sanjange rakyat kula, ibu ambek bapak gak seneng ambek aku. Saking cek bisa ambek sampean. Kula rungokno. Akhirnya kula medal, Pak Yai. Lah, medal niki nyambut damel napa mawon mboten dados. Bahasa iku cara dipangan ae gak ono. Kate ngomong nang wong tuane nggih isin. Akhirnya sorone dibetah-betahno ngene, oh, akhirnya ikhtiar. Kula sanjang. Dulur sampean iku pira? Kalih ya. Sampean sing nomor pira? Burit. Burit iki sing terakhir. Terus cacak sampean ngumpul sak desa apa ora? Mboten, tebih ya. Gitu Jawa Tengah mriku nderek estri. Oh, berarti kesimpulannya wong tua sampean iki nyentaki bojo sampean iki karena saya dididik nyambut gawe. Sing nguteki kempel iku sampean. Nggih, omongi bojo sampean diterima napa jenenge? Diterima mentah-mentah. Nggih. Wong-wong tua sampean iku ndidik mantune supaya mantune teges. Supaya mantune iso nerusno meracani. Lek awal-awal disentak ya wajar, wong jenenge gak iso. Kok bojo sampean iso, bojo sampean teges, gak kira disentak. Nggih. Berarti solusine saiki sampean nabi bojo sampean njaluk sepuro nang wong tua sampean. Lek sampean kepingin mangane cukup, nyambut gaene mlaku. Ojo isin-isin kok nang manungsa, isin nang Gusti Allah. Sampeyan kok sadar nggih, lek sampean nang biaya diwasi ambek Gusti Allah nggih, pasti gak kaya ngene kejadian. Krana sampean gak eling lek sampean nang dia iku diwasno Gusti Allah nggih, sehingga ya ikilah yang terjadi. Artine napa kesimpulane masalah niki? Mulane lek enten napa-napa ojo langsung kaya ula, ojo langsung kaya apa, buaya. Buaya kan langsung diuntal. Lah, lek pitik kan dicucuki. Nggih. Lek manuk napa? Manuk kan nyucuki, dicucuki. Lah, nek ula nggih dicaplok niku wau. Bajul ya langsung diuntal niku wau. Nah, mulane berpikir niku perintah tafakkaru fi khalqillah. Macem-macem isine dunya iki ya ciptaane Gusti Allah. Dipikir dhisik lah. Wong lek gelem mikire dhisik, lah niku nggih gelis dewasa. Ngoten. Saged dipahami nggih? Judi kok kari apa? Oh iya. Saged dipahami? Jadi misalnya jenengan besok lek melok moro tuwa, sampean gak iso, lek disentaki moro tuwa aja kondo bojone, ya lek bojone iku teges. Lah, lek bojone sampean gak teges, nggih mesti niku dadine. Akhire wong tuwa dikuriki ya tambah goblok jenenge. Ngoten. Saged dipahami nggih? Jadi masih berjuang nggih ngoten jenengan. Ojo gampang didu. Baik niku keluarga maupun masyarakat. Soalnya nopo, kapan dikek kenikmatan ambek Gusti Allah mesti boten luput kali tiang-tiang sing hasud. Setiap kebenaran wonten kejelekan niku ujiane. Dadi jenengan lek kepingin urip iku bahagia, yo mikire didhisikno. Ojo nafsune dhisikno, malah suudzon ambek wong tuwa, ambek guru nggih ngoten. Kadang ada kan santri-santri kadang waktu di pondok pinter malah mulai dadi kuli bangunan. Karena apa? Ya suudzon tok ambek guru, ngomong iku lho. Guru iku lho pinteran aku. Cubone arek pinter iki biasanya sombong. Soalnya rumongso di atas angin, ngoten. Justru malah sing temen ilmu di pas-pasan malah barokah. Mulai malah mulya. Ya, sebabnya napa niku wau? Pahite dintekno waktu di pondok. Mulih kari mulyane. Ngoten. Saged dipahami nggih? Dadi ojo sampak besok jenengan lek keluarga ojo gampang nggih di napa? Di edu. Tapi lek jenengan mikire sing didhisikno pasti diselametno kali Allah Subhanahu wa taala. Butuh husnudzon, boten asal suudzon. Nggih, sebanyak apapun ilmu jenengan lek suudzon tok nggih gak dimulyakno kali Gusti Allah. Ngaten. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata krama nyubrih ilmune, tata krama marang pangerane, tata krama marang nabine, tata krama marang dungane. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, kita semua diberi anugerah yang begitu besar, saged ngalap, saged tumut ngaos ing ilmu niki, saged madangi ati kita, saged noto ati kita supaya hati kita ini menjadi tertanam akhlakul karimah. Kita ini diajarkan oleh guru kita yaitu selalu menanamkan akhlakul karimah. Ketika kita ini masih dalam tahap mencari ilmu, masih dalam tahap statusnya adalah santri, maka yang kita kedepankan adalah akhlakul karimah. Nalikane ngaji, akhlake harus dikedepankan, harus dikedepankan. Salah satu caranya adalah satu, mungkin pakaiannya harus bagus, jasadnya juga harus bagus, lalu jangan lupa akhlaknya didahulukan dalam bentuk membawa kitab atau buku, membawa pulpen dan peralatan untuk mencari ilmu, untuk ngaji. Kalau sudah ada bagus pakaiannya, ada kitabnya, ada bukunya, ada pulpennya, duduknya bagus, anteng, tenang, memperhatikan guru, mendengarkan nasihat guru, dimasukkan dalam hati dan dieling-eling lalu dilaksanakan, maka sempurnalah akhlak seorang santri. Dengan itu maka buahnya adalah ilmu yang barokah, ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah. Dan tentunya masa depan santri ini akan cerah, menjadi seorang yang sukses, orang yang mulia di masyarakat, dan tentu dicintai oleh guru, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di zaman sekarang ini sudah banyak berita murid tidak suka dengan guru, murid menantang guru, murid memukul guru, atau ada seorang murid memukul nenek yang barusan viral itu. Maka kalau santri juga meniru hal seburuk itu, maka implementasi akhlak itu harus digambarkan oleh siapa? Karena santri di mata para masyarakat, adalah simbol akhlakul karimah. Kalau sudah mendengar kata santri, akhlaki apik, toto kromo apik, sopan santune apik. Tapi kalau ada santri yang sopan santunnya sudah tidak ada, akhlaknya buruk, maka hancurlah dunia ini. Maka hancurlah dunia pendidikan. Maka dari itu kita sebagai santri harus menunjukkan bahwa kita ini adalah garda terdepan untuk mengutamakan akhlakul karimah dalam menuntut ilmu dan diimplementasikan dalam bentuk perilaku apapun. Ketika kita berdoa kepada Allah, ketika kita beribadah kepada Allah, Maka akhlak harus dikedepankan. Ketika beribadah, maka ilmu-ilmu yang telah kita dapatkan harus kita praktekkan dalam ibadah. Sholat kita, doa kita, semuanya harus didasari oleh akhlakul karimah. Maka dari itu, ketika kita mengedepankan akhlakul karimah, kita ini dicintai oleh guru kita. Kalau kita dicintai guru kita, maka doa guru kita ini benar-benar ridho kepada kita dan doa itu akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita semua dijadikan golongan orang santri-santri yang mendapatkan keberkahan dalam ilmu kita. Semoga kita semua diberi kenikmatan oleh Allah, yaitu berkah akhlakul karimah, dan terus didoakan oleh guru kita agar kita semua selamat di dunia maupun di akhirat. Demikian yang bisa kami sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ane waktu hadiah Fatihah pengamal munfarid ini harus ndingkluk ngoten. Niki nggih jenengan pirengaken ya. Dadi kula nyiptakno lagu-lagu niku boten tujuane napa jenengan ngawur dian dirungokno nggih. Kula nyiptakaken lagu-lagu niku nyediani alat dakwah ketika zamannya sesuai. Jadi kula sadurunge mati jenengan kula paringi napa niku alat kangge dakwah. Kados napa nek dakwah iki Yai Ma'ruf ambek lagu-lagu kados Cak Nun ngoten. Kula mboten berharap jenengan sopo karaoke, rungokno kupingmu ya. Dirungokno ya kupinge. Dirungokno. Jadi mboten, kula mboten seneng karaokean. Kenapa? Cenderung masih ya wong wis dipelajari kok zikir. Malah karaokean. Paham nggih? Jadi kula nyediani, kula gawe lagu-lagu niku kanggo napa? Alat dakwah. Rungokno kupinge ya, kanggo alat dakwah ketika sesuai dengan zamannya. Mboten ngongkon karaoke, nggih, mboten angsal karaokean, nggih. Sebab kan belarah. Jadi sakjane gak bagus. Lek teng griya awale ndek omah. Nggih to? Awale ambek kanca-kanca. Wah, akhirnya blakrak. Nggih. Jadi dirungokno nggih. Beno kan nggih mboten pantes santri karaokean kan mboten pantes. Niku sing wis dilereni niku gak bener niku. Kadang wong kan benerno lagune dhewe. Dan saged dipahami nggih. Sebab niku kula nggih diperintah ambek guru. Besok nggih zaman iki akan bergeser. Ngoten. Ketika zaman itu bergeser nggih butuh damel alat dakwah. Terus jenengan tingali isi syair-syair niku wau. Dan lagu baru niku ya napa keputusane Pak Haji Soleh kali niku kula kan mutusi. Nggih, kita saged dipahami nggih. Jadi tujuannya kanggo alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Misalnya zaman wis kaya rute kaya apa, hati boten angsal ruwet. Niku jenenge mampu mentalitase menghadapi zamannya. Ngoten. Monggo Pak Udin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora oleh benci marang gurune, Ora oleh benci marang koncone, ora oleh benci marang pelajarane, tunduk patuh marang aturane. Yang baru-baru ini santri salaf maupun modern, sanawiyah maupun aliyah, pelajaran akhlak tentang pelajar, yakni kitab Ta'limul Muta'allim. Kenapa santri masih tetap melanggar padahal pelajaran itu sudah dipelajari? Ketika santri mendapat pelajaran dengan tiga budaya itu tidak dilakukan, maka yang terjadi ya sebuah kemudorotan. Yang pertama, budaya dengar. Karena santri itu kalau kayak ngajar yang jam kedua, itu kan jam 9.15 habis istirahat jam pertama. Santri sudah pada ngantuk, ya seperti inilah. Walaupun saya menerangkan, para ustadz menerangkan, kiai menerangkan, bisa dengar dari mana, bisa paham dari mana kalau kita tidur. Apalagi ini ngorok ini, kan nggak bisa mendengar. Mas tukang dari buanter juga kerungu. Makanya sama-sama nyantri, waktunya sama, selesainya sama, hasilnya tidak akan sama. Karena budaya pertama yang budaya dengar tidak difungsikan. Setelah kita mendengar akan terjadi sebuah budaya kedua, adalah budaya tulis. Karena kita mengakui santri ini nggak sama, ada yang jenius, ada yang setengah jenius, ada yang memang kurang kejenius. Maka butuh menulis. Suatu saat kita bisa membaca, itu akan berhasil. Syair yang saya baca, ora oleh santriku benci marang gurune, ora boleh benci marang koncone, ora boleh benci marang pelajar ilmune, lan ora oleh benci marang aturan. Kudu tunduk patuh marang aturane. Begini, walaupun bukan santri jamaah, pokoknya kita sebagai hamba Allah, umat Kanjeng Rasulullah, ketika kita diatur grundel, iku gak terima, iku benci marang aturan. Ada seorang lelaki, seorang sahabat ini minta diwasiati Kanjeng Rasulullah. Saking Abi Hurairah, anna rajulan qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, usini ya Rasulullah, qala la taghdab, faraddada miraran la taghdab. Sehingga seorang lelaki minta diwasiati oleh Kanjeng Rasulullah. Rasulullah bersabda, jangan kau benci. Pokok benci kepada apa? Kepada siapapun. Kepada guru, benci kepada pelajaran, benci kepada sebuah aturan. Kalau ini sudah dibenci, iku tondo-tondone wong ora iman. Sedangkan orang-orang yang akan masuk surganya Allah itu orang yang bisa membawa iman. Kalau kita mendengarkan pengajian atau dalil-dalil setiap waktu makan, ini sering kita dengar. Waktu habis sembahyang Isya makan itu disetelkan hadis-hadis Arba'in Nawawi, diantaranya la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Kamu tidak akan bisa masuk surga nek gak iso nggawa iman. Kamu tidak bisa dikatakan orang beriman kalau tidak bisa saling cinta mencintai. Cinta kepada siapa? Ya ini sudah dicontohkan di syair yang dibuat oleh kiai ini. Harus cinta kepada guru, harus cinta kepada kiai, harus cinta kepada ilmu, harus cinta kepada sebuah aturan. Kalau itu tidak dicintai, berarti kita benci. Sedangkan itu larangan dari Kanjeng Rasul, apa? Sudah perintah kepada seorang laki yang minta diwasiati berkali-kali, jangan kamu benci. Makanya kita hati-hati dalam menuntut ilmu. Ini sering saya sampaikan. Di dalam menuntut ilmu, seorang santri selalu memegang sifat warok, pasti dijamin kalau keluar dari pondok ilmunya bermanfaat dan berfaedah. Mudah-mudahan kita semua dikasih sifat warok oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Apa sifat warok itu? Berhati-hati jangan sampai melanggar aturan. Ojo sampai ngelakoni barang haram. Kalau bukan miliknya jangan dipakai. Kalau bukan miliknya jangan diambil. Walaupun sekecil apapun, kayak wis gak apa-apa sandale konco ae. Kayak nggak apa-apa. Tapi karena sifat warok itu dipakai, inilah yang kalau kita hati-hati betul, walaupun ilmunya sedikit, tapi janji dalam kitab Ta'limul Muta'lim oleh seorang Kiai Zarnuji ini mengatakan ilmunya pasti bermanfaat dan berfaedah. Maka kembali lagi, baik santri yang tetap maupun tidak, jamaah pun sekalian, ketika kita mendapat sebuah panggilan untuk menjalankan sebuah amal ibadah, jangan sampai kita punya rasa di hati benci dengan sebuah aturan. Sebab itu sebuah larangan. Itu bisa diukur keimanan kita ketika kita mau menjalankan sebuah amal ibadah, aras-arasen, mangkel, ya ikut tanda-tanda keimanan kita. Bisa dikatakan kita itu orang beriman manakala kita itu ada rasa cinta terhadap sebuah amal kebaikan. Kalau kita masuk dari karakter itu, maka fahuwa min ahlil jannah. Jadi orang-orang beriman kemudian amalnya soleh, lah itulah kalau baru bisa dikatakan patut dikatakan ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Dalam syair yang saya baca ini, mudah-mudahan kita masuk golongan kategori hamba Allah yang berhati-hati, tidak benci dengan suatu amal kebaikan, digolongkan dari hamba Allah yang berhati-hati untuk selalu menjaga rasa cinta kita kepada sebuah aturan, cinta kepada guru, cinta kepada kiai, cinta kepada ilmu, dan cinta kepada pelajaran. Mudah-mudahan yang kita pelajari ilmu dari manapun datangnya, dari guru siapapun, mudah-mudahan diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haji Saiful. Wabarakatuh. Supaya sukses nyupri ilmune, aja panggoni tempat lungguhe, aja manggoni tempat pribadine, aja manggoni tempat kamare. Niki anu nggih. Niki kepada guru. Nggih. Kepada napa niku biasa napa? Sing nggih. Sing bagian teng dalem. Kadang rumiyin kula niki diceritani nggih, kangkang sing teng dalem niku nggih kudu hati-hati. Nanti sanjang kula kasure Romo Yai niku empuk kan saya pun. Karo sampean. Nggih kula ngraosaken, oh gak ilo. Lah ini berarti lek ana santri ngono, lah santri kudu hati-hati. Masih manggoni ngene napa tempat gurune. Kayak misalnya Haji Amron napa ngajar niku jenenge kudu suul adab. Nggih. Napa malih sapak leyang-leyang teng kamare gurune ya mboten angsal niku jenenge man wajabal apa man tarokal adab. Wajaba santap ini Haji Imron, wajabal keplak kula ben tau didalili napa niku? Napa, Pak Di? Dukun sing terkenal iki sakniki wis mati. Nggih. Polahe wong itu tuku minyak, ayo 10 gram, kula sanjang. Nggih. Aku tuku 20 gram, lali aku. Disangkakno napa niku mbuli wong tuwa niku. Pas niku anjene dukun terkenal. Kula didalili man wajabal napa? Man tarokal adab wajabal keplak. Lho, maksudnya ya napa, Pak? Tibae kesinggung boleh kula tuku minyak niku wau. Ngaten. Nggih. Monggo, Haji Saiful. Kita akan ngaji pada malam hari ini, temanya adalah akhlak. Akhlak itu penting, tapi banyak yang menganggap tidak penting. Karena itu bagian dari tujuan. Karena bagian, sehingga banyak orang menganggapnya tidak penting. Padahal prinsip ya, prinsip. Kan gak ono sesuatu itu muncul tiba-tiba. Kayak monggo santri takon bapaknya itu, "Pak, kira-kira sampean iki langsung tuwek ngono?" Kan ya enggak. Mesti teko cilik, remaja, dadi tuwa. Nah, untuk menuju tuwa, dadi tuwa, apa cukup cuman mangan? Ya enggak. Nah, faktor-faktor itu yang namanya akhlak. Padha nek santri ngono teko kamar menuju ngaji nang masjid. Untuk menuju masjid kan gak cukup mlaku. Sampeyan nang masjid teko kamar, untuk supaya sampai di masjid banyak faktor, gak cukup mlaku. Ya ono kelambian. Mosok mudo teko kamar langsung sing penting kok tutup masjid, diguyu wong akeh. Nah, faktor-faktor sampai nang masjid itulah yang namanya akhlak. Iso jane sampean gak kelambian mlaku mlayu ngono teko kamar nang masjid, ya tutup. Tapi kan diguyu kancane. Nah, hal-hal yang mempengaruhi sampai tujuan iku mang jenenge akhlak. Iso wong sukses ngono iso bejat morale iso sukses. Tapi kan diguyu wong. Karena urip kan gak cukup banyak iku. Maka kembali lagi, akhlak ini penting. Cuman karena ini bagian dari faktor tujuan, sehingga orang banyak menganggap tidak penting. Padahal yang namanya tujuan itu dipengaruhi oleh faktor-faktor. Tanpa faktor-faktor itu ya bisa jadi nggak nyampe. Itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udin. Supaya bisa manfaat berkah ilmune, ojo akeh-akeh turu wengine, ojo akeh-akeh ngobrol bengine, sing akeh zikir lan dungane. Memahami syair tentang masalah akhlak ini, betapa pentingnya masalah akhlak. Beliau Syekh Abdullah Al-Mubarak niku nate dawuh wonten kitabipun bahwa saking pentingnya akhlak, beliau dawuh mencari akhlak itu, beliau itu mencari akhlak itu selama 30 tahun. Sedangkan untuk mencari ilmu itu selama 20 tahun. Jadi perbandingan antara ilmu dan akhlak itu dalam masa pencariannya itu butuh waktu yang lama. Itu saking pentingnya masalah akhlak. Akhlak niki saged dilihat dari berbagai macam. Akhlak itu banyak macamnya, terutama hubungan kita sehari-hari, hubungan kita dengan teman, hubungan kita dengan guru, dalam arti memperbaiki hubungan dengan teman, memperbaiki hubungan dengan guru, itu adalah akhlak yang utama. Itu dalam keseharian yang berhubungan langsung dengan kita. Kedua, berusaha untuk tidak menyakiti yang ada di sekitar kita, itu juga termasuk akhlak. Apalagi yai wau, dalam syair wau diterangkan yang mana syairnya beliau ojo manggon pelungguane gurune, ojo manggon tempate pribadine gurune. Niku dalam hal segi syariatnya seperti itu. Seperti apalagi hak dan kewajibannya guru. Bukan haknya dia, tapi dia mau memberi izin. Contoh, kulo sering disuni rencang-rencang. Disuni rencang-rencang niki wonten santri nyuwun izin badhe wangsul. Izin nggih teng yai, sering kula niki kula sanjeng teng rencang-rencang niku. Masalah izin perizinan, walaupun keluar sebentar, pokoknya keluar dari pondok selain yai tidak boleh. Niku sampun sering kula aturaken seperti itu. Tapi kadang ada juga orang tua itu yang ngeyel, sekedap mawon Pak. Enggak. Bila ada guru yang mengizinkan seperti itu, berarti menempati haknya yai itu kurang adab. Itu juga akhlak. Bila sampean guru mengizinkan santri yang belum ada izin dari yai, itu sampean menempati tempatnya yai, itu haknya yai, bukan haknya guru. Lah maka dari itu sering saya itu tidak berani, maaf, menunggu yai. Walaupun yai sedang dalam keadaan masih mengaji, saya nggak berani. Kemudian saya teruskan dawuhnya Abdullah Al-Mubarak wau, kelanjutannya. Dulu ulama salaf itu dalam hal mencari ilmu itu paling utama adalah akhlak. Paling utama yang didahulukan adalah akhlak. Mereka, beliau ulama salaf, kiai-kiai yang terkenal, kiai-kiai yang ilmunya manfaat banyak, mempunyai pondok yang besar, itu rata-rata yang ngawulo, dekat dengan Romo Yai yang menggunakan akhlaknya. Tidak hanya Beliau yang ilmunya manfaat itu tidak berotoriter pada ilmunya, tidak mengandalkan ilmunya, tapi akhlaknya. Makanya orang-orang yang mengenal akhlak itu kebanyakan ilmunya manfaat, sehingga beliau mempunyai banyak murid santri. Ini kemauan yang saya kula sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Mugi Allah dadosaken amalan lan ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Ya Allahu ya Qadim, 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 ya.